Mangga, mangga Pak. Mangga, mangga toh Pak. Ya. Mangga Bapak iki. Nggih seneng-seneng, nggih seneng-seneng. Boten napa-napa. Boten napa-napa. Nggih awet. Boten napa-napa. Awet sehat. Mangga, mangga, mangga Bapak. Mangga Pak. Mangga Pak. Mangga. Alah, alah, alah. Roro jonggreng kowe pancen ahidhon man ora mokal akeh wong nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalabereng iya jonggreng dadi wanita boyongan hey. Tobat panjen wanita kepamaran ora mudeng yen Bandung lanang ing jagat putra ratu apa kita marmoyo aku duwe ati sakti bandawasa roro jumbrang Halo Bu Ayu. Candi sewu sewengi kudu dadi. Iya jumrah panyuwun muda turuti. Asik. Roro jumbleng kowe pancet ayu tenan ora mokal akeh wong nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalaperang iya jumbleng dadi wanita boyongan baik monggo ibu tobat-tobat pancen wanita kepaharan ora mudeng yen Bandung lanang ing jagat putra ratu apa kita marmoyo aku duwe ati sakti bandawasa roro jumbrang panuta open dalu Bayu candi sewu sewengi kudu dadi iya jumbrang panyuwun muda turuti jogran aku we pancen ayu tenan ora mokal akeh wong nang
kondang gas maran. Waspada no prajuritmu kala perang. Iyo jonggrang tadi wanita boyongan. Hey! Tobat-tobat, kapan jen wanita keparang. Orang mudang ijen nebanduk, lanang ngejaga. Putra ratu, apa kita marmoyo. Aku duwe, aji sakti, pondowoso. Jumrang panyuwun bunda turuti. Jos. Luar biasa. Luar biasa. Opo pangan di kamu wis dak turuti kasektenku bolo sewu tak suntak gawe candi ning urung jago kluruk kowe ngerahke jagolan para warga merkane kasektenku iso buyar ora dadi candi cacahe kurang siji merga olah landingkahmu. Selok, selak karo janjimu, we bakal tak gua tak dadake patung tak tandur ana ing tengah ngaras bakal mati dadi watu. Mugi ora iso seneng uripe, seneng patine ra dadi ngopo, Jonggrang. Hei, Wong Ayu. Hei. Dipenakke ora gelem, seneng matimu spro dadi watu. Ayumu tumbuk undung katresnanku tak tandur ning atimu. Muga-muga kowe sak lawase ora ana sing turun karo patrapmu. Monggo sing pengin temok nyeket monggo. Iki semanut gak bakal wae meneng wis arek gak bakal meneng lho. Lho. Ya ya ra meneng wae. Ayo. Lho. Jonggrang. Papanmu ora ning kene, kene nggone bengkap becian tak gua ning arah Jonggrang wis. Ya sang ora. Aku tak randemok. 50 kok aku janganku 70. Eh, wis rampung. Oh, wis to. Lah penak lho meneng wae. Oh iya, iya ta, wis akhire penak meneng wae tak kurang ajar. Lah iya lho penak lah ya meneng to ya. Obahe malah lara lho Mas piye to? Ngopo? Karo lek aku mbopongke penak endi kene? Karo aku. Ya kenapa penak Pakde Jonggrang to ya? Pakde Jonggrang. Pakde Jonggrang. Kesek peteng dito. Aja Pakde Jonggrang. Ramak. Yo pilih ramak lho.
Orang bagus. Tadi ada permintaan apa dari? Dari Pak Kasmo ya. Pak oh iya. Pak Kasno apa Pak Kasmo? Kasmo? Oh Pak Kasmo. Ye, yang diminta suket teki. Oh suket teki. Ye, langsung saja dipinangkani karena beliau sudah nyawer. Oke, makasih. Sip. Lagunya suket teki hadir suket bersama teki. Ayu suara. Lagu herbal ini.